parang ampun kundur rumiyin mbok bilih mangke dereng foto sinareng risang penganten nggih. Sampun kundur rumiyin nggih. Ah, kersanipun mangke sedayanipun saged ndherekaken gelar foto sinareng penganten. Kangge kenang-kenangan Lah nggih Rama nggih. nggih. Monggo Ndo Cahayu. Saja arep mundut laku Iya. Yo. Nah, ini Kok ngacung wonten napa niku? Pak sinten? Bapak Pras. Bapak Bras nggih. Badhe ngersake tembang nggih Bapak. Oh, badhe nembang. Luar biasa, seneng aku nek ngeten iki. Bapak Pras, Bapak Weto, Bapak Seno. Wah, Nggih. bagus-bagus sedayanipun ing dendang. Luar biasa nggih. Monggo. Sinten niku pojok ndeleana putri mengak sajae Monggo kadharaken pirujeng manarya saking sedaya panawong media. Boten mangke gelar atur lelipur saking para ingkang sami lenggah berunggan mati saking Jepara nggih Keparna Siyaga ndherekaken atur lelipur. Guyang guyu saja arep mundut-mundut laku sinten niku
mandek lo tak bonceng. Nggih. Sampun nggih matur sembah Ngaturaken nuwun. Biawara, bonceng ngumumke ngaturi para priyantun ingkang Jaba perlu ngono. dipun pendet gambaripun. Iya, Triping Gedang Raja. Parian piye kuwi? Lah piye, Dik? Triping Gedang Raja iki sing rukun karo kancane. Ora nyambung. Ora nyambung. Gedang Raja sithik iding padha rasa. Sithik ejing padha rasa. Ah, Ya. nggih. Aja ditiru golek Triping Gedang Raja iki menggahurdine ya sithik ejing padha rasa ngono ya. Ngono kuwi Aja kok ditiru Triping Gedang Raja sing rukun karo kancane. Ora nyambung. Ya monggo Biawara katuraken. Matur sanget.